Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Gita Ageswarera kelas 12 MP kalih absen 16. Ing mriki kula ajeng ngaturaken cerkak ingkang judul Layang Kembang Melati. Ing sawijining desa ing pinggir sawah ana bocah wadon jenenge Ratna lan bocah lanang aran Bagas. Wiwit cilik wong loro kuwi kerep dolen bareng. Nanging nalika gedhe rasa dolanan kuwi alon-alon owah dadi rasa kang luwih alus, yaiku rasa tresna. Saben sore Bagas mesti ning omahe Ratna kanggo nulungi nyapu pekarangan utawa nyilih buku sekolah. Ratna ngerti yen Bagas duweni rasa marang dheweke, nanging dheweke meneng wae. Mung mesem saben Bagas ngingeti nganti ising. Saka njero atine Bagas kepingin ngandani Ratna. Nanging saben arep ngomong nyaline dadi gemeter. Akhire Bagas nduweni gagasan nulis layang. Layang kasebut dilebokake ing kembang melati sing wangi saka mburi omahe. Salah sawijining sore, Bagas gawa kembang melati kuwi lan nyelehake ing meja teras omahe Ratna. Nalika Ratna buka layange, dheweke maca alon-alon. "Ratna, aku ora pinter ngomong, ning aku ngerti siji. Saben dina aku kepingin ndelok esemu. Yen kowe ngolehi, aku pengin dadi wong sing tansah njaga atimu." Ratna kaget lan pipine abang kaya godhong tomat, godhong jambu sing isih enom. Dheweke metu saka omah lan nemokake Bagas isih ana ing pinggir gerbang ngenteni jawaban. Ratna mesem alus banjur ngomong, "Gas, aku wis suwe ngenteni kowe ngomong." Bagas bengong ora percaya. "Tenane, Na?" Ratna mung ngangguk alon banjur nyelipake kembang melati ing rambuté. Angin sore sing alon nggawa wangi melati nyebar nganti menyang dalan cilik desa. Wiwit dina kuwi wong loro kasebut ora mung dadi kanca dolanan, nanging kanca saperjalanan tresna. Tresna sing sederhana, jujur, lan ora neka-neka kaya wingi kembang melati sing ra ana enteke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.